GPPI para layang. Ini ketemu bareng rekan-rekan dari RCK. Ya Mas Mundo. Mundo tralala. Mundo telil. Dengaren kowe nggo jaket. Terus adem dengane. Adem to. Biasane wis lucu-luculan ngono kok. Kuwi berarti iso kademen to kowe. Dempol. Lho adek mungkin lu cah gunung ae yo. Gak kuat adem. Gak kuat adem. Lah kowe nek biasane cah niki ngono apa iburamu apa ning omah? Ngopo, ndok tipi Mas gan aku. Ora. Gak Mas. Tak penak. Gak penak. Ijolke jare Mas. Mas kempeng sama si kecil komplit iki. Sumuk Mas. Sumuk nah iki wong sehat iki. Sumuk iki. Iki sing dhe senuk. Halo. Persenukan iki sing dhe senuk. Adem. Kok ya kademen? Dempol. Ya, senuke cak pelayan ben ada. Ki. Halo, Dang. Halo. Halo, ki sama Mas Eko. Wah. Ki dalam rangka apa, Mas? Iki to, Mas. Lah preyu sing ngene iki enek ngumpul-ngumpul terus. Ya, urip iki digawe seneng pokoke. Nah, urip gawe seneng terus pokoke. Kudu seneng. Penting kahanane iki ya. Muga-muga nang tanggapan. Iya, amin. Ki level 3 apa? Iya. Sasi ngarep moga-moga level 5 ya, Mas. Heh, toh. Level 5 kuwi wong arep bacane ra entuk iki. Entuk. Wis. Lah ya susah iki, Mas. Dagungan iki ra entuk. Madang gak entuk. Sik ayo ngene iki, Mas. Apine kumpul terus ini. Kumpul langsung. Kumpul ki ndadekne cedak karo sak kabeh. Eh, dinikmati ademe. Iya, siap. Nah, iki. Kowe apa ya kademen? Oh, tidak, segar sekali. Jare senu nek nggonamu tingkat 3 ke suasane padha ning kemuning wae ya. Angene sini iki wus ngono. Anyep e? Anyep ya padha wae. Padha ya. Apa? Bleduk. Oh, bleduk. Oke, yo kademen ria ya. Gigi kita kesini ada Mas Imron Tralala. Iya. Ya, halo Mas Imron. Karo sapa iki? Sama istri tercinta. Oh, sama istri tercinta. Ya wis, bojomu ndi? Halo, Mbak. Kowe yo kademen, Mbak? Wah, jam dinikmati manten anyar iki sih. Iya, sumu. Sumu wis ndang ning tenda kono perlune. Iya, ini ada comel saya. Ada Dinda Morena. Ada Andin. Iya. Yeah. Andin Tralala. Ini ada anu nih. Sopo jenenge bojomu? Galuh Menakwati. Galuh Menakwati. Jare kok ati Jawa Timur sopo? Pia Kaleng. Pia Kaleng. Oh, Pia Kaleng. Halo, Mas. Iya, sopo din. Galuh Menakwati. Sepanjang hari selalu menanti. Ya Datara, selalu di sini. Gue pernah kaya demen. Hah? Kan gue bojo. Oh, terus gue arep mbok kapake. Yo, kan gue selimut to. Timbang dile selimute wong. Siap berarti. Iya, no. Siap. Anake tak pepe wong. Yes, engko ben ning endi ngono lagi ibu nyonya. Kempeng. Kok yo kademen, Mbak? Hah? Hah? Ademe, Mas. Tapi aku yang nggo selimut engko anakku meh tak titipne sapa sik ngono aku. Walah ki kok sing repot mung senuk tok ora nggo selimut tok iku. Tapi penitipan anak kowe. Kabeh kok nitipne anak iku kowe penitipan anak. Iya, Mas Kempeng malah ra kademen lho, Mbak. Malah kowe kadem. Lah iya, Pak. Oh, dadi Mas Kempenge wis dintekne sik iki. Lah ra kademen kok dadi kademen iso sik. Lah iki sapa iki? Kembang cilik, Mas. Oh, sing gede anake sing gede iki. Sampeyan mau yare ngebas kaya Pak ini. Hah? Wis malah ngebas parie malah jos malah. Tiga ada Mas Untung. Dingin, Mas. Adem. Dingin. Lah lah. Dhisik kok iso kenal Galuh iki piye? Lha cerita. Kenal ya cinta lokasi, Mas. Oh, cinta lokasi. Cinta lokasi satu panggung. Cinlok. Ya, Cinlok. Lah terus piye pon dhisik iki? Gimana, Mas? Galuh nyawang kowe ngono dhisik piye?
Awal mulane yo piye ya. Semuanya ya Mas, kan aku wong rese Mas. Suka usil. Dene nyanyi we rambute kan di rambut model kreasi to. Iku tak gulung-gulungi kabel karo kabel syuting kae Mas. Dadi mbok resei. Terus dene nesu. Bareng-bareng nesu iku kan sering ngawur Mas, maine sak panggung terus bareng gitu. Dene nunut aku gonceng, gonceng. Mangkat mulai bareng terus cedak terus akhirnya ngene. Mbok gacek urung. Nak ndek ben yo urung Mas. Yo yo. Adem Mas. Anak piro kuwi? Anak satu Mas. Nah, sudah tambah telu ya. Jadi nak tambah yo sering iki Mas. Labi. Gua ngemper. Masa gua ngemper. Ora Mas, yo. Pengene siji sik ben anake sing siji ben mandiri sik. Berapa tahun? 6 tahun. 6 tahun. Oh, tapi baru dari TKB. Belum SD. Nanti nah kalau udah SD proses proses lagi. Oh, iya, tambah dekne. Paling ra yo papat lah. Papat merusak dalan kowe mah. Ora apa-apa di hot meat. Heeh. Wis lanjur pulih kok ya. Dicor kan beton kae kan gak iso pecah. Oh iya. Tapi yo Gus lanjur yo pulih Mas. Iso. Dilempit ngene kena pulih. Bubuk iwa banget iki lho. Terus juga nang kerja. Iya, sama-sama Mas. Kowe ndek ben kenal bojomu piye padha ora ya? Kapusan Mas. Iya. Kapusan piye? Pak iso kapusan. Nggih anu ya Mas aku ngimpi. Ngimpi piye? Kapusan. Masa aku kenal bejo mergo kapusan. Gak ngerti Mas lali aku mulur-mulur iso dadi bojone ngono kuwi. Apa anu? Bareng digoncengke meteng Mas. Gak ya e. Apa mergo ki mergo jenenge laos kok ndemen kok. Bladekan awakmu kesel dadi nyawang bejo bagus banget ngono kuwi. Gak Mas, aku mbiyen nek ndek bojoke cita-citaku aja nganti ndek bojo bagus. Aku diberi kancane piye? Oh, dadi cita-citamu berhasil ndek bojo elek. Jaman nom iki duwe yang iki ya kudu sing bagus ngono. Nek ndek bojoke aja bagus-bagus. Ora ndek bagus elek. Gak ndek cita-cita bagus elek. Kowe. Ya, berarti cita-citanya berhasil. Berarti rakatmu kuat ya. Ngeni, elek kan tapi ngeni ya Mas. Oh, ngeni. Sing ngeni apa nih? Ireng-ireng sepur. Heeh. Ora ngenteni lho. Sing penting tanggung jawab Mas. Oh iya. Lanang iki gelem kerja. Iya, ora apa. Ya wong lanang gak gelem kerja gua ae. Oh iya no. Iya toh. Apa mau pengen bagus jak ning salon. Gak cita-cita bojoku putih no gak cita-cita Mas. Lah terus ben ireng ngono ki wae. Iya, ben awet ireng wis. Iya, sing penting ra Mas bejo tanggung jawab gak neko-neko ya. Gak. Ngentutan ora. Heh? Ngentutan ora. Orang ngentutan. Oh yang ini lanang kok Mas ya. Kalau itu pengen bojone jar. Asine iki ngene. Moro wong tuane kene setuju, wong tuane sing wedok setuju, sing ora setuju iki. Calon. Sing ora setuju calon bojone. Lah wong yang ini lanang kok Mas Wiko. Nining. Corong, corong. Oh alah corong. Sama wae nggih Mas Slamet, kali corong. Eh. Kayak iso glawat kademen. Wis. Iki tipikal tipikal wong sing ora tau ning nggon adem ya ngene iki. Iki lagi jam piro, Dang? Kena jam 3. Heh. Coba engko jam 1 ngono wis wala lah. Ilang ya, Mas. Ora ngapusi ya. Pak itu ilang. Bro ya kudu mbok buntel plastike ben ra cilik. Diolah ora to? Hah? Diolah ora. Apa wis luwe? Kita tapi ya. Apa wis luwe? Bayune wis ngono. Anu, bayune wis yo dadine iki. Wis kelet yo. Iki apa iki iki? Lho, iki bro-bro yang ini yo. Peran figuran no. Kan peran figuran. Gak betah adem tenan iki. Gwelar. Padahal ku cah gunung lho. Cah gunung jane maning, tapi jiwane kota ya. Jiwa kota. Ini nasibnya ya wong gunung. Nasibnya wong gunung. Waduh. Gede rata baik. Eh, yang dinikmati masa dinginnya ya. Ya, Mas. Engko nek Mas Kempeng nek arep
tombo adem anake titipne senuk. Titipne senuk. Anak wis sewa tenda, nyewa tenda. Olahraga Mas. Khusus tenda anake khusus siji tok. Titip senuk kabeh kok anake. Iya, iya. Wis siap ya, Nuk? Iya. Iya, penitipan anak piro 50 apa piro? Nek saben anak kon gembul de 50. Berarti kono. Jika ada siapa pun. Indah. Tak masuk. Iki wong unik. Hawane ademe kaya ngene ngombene ngetono iki. Es teh. Es teh, Mas. Sana. Demok. Lho. Yo lagi iki ninggon kaya ngene ngombene es teh. Nuk, senuk. Wes, wes. Lah ben seger. Angel tenan lek wis. Adem karo anyep kan anget. Heeh. Anyep karo anyep. Panas. Ini to lho. Bisa. Panik bring kok di bawah kok. Kok kelenjeran kok gagal.